Narada kalungguhan samangke Paduka Ulun ampuri ngabrata wonten ing pinggir kayuwangan Surawaya. Di Guru mongko menawi kapitan dinten samangke menika didina pasewakan para Jawata ingkang mapan wonten ing kayuwangan Surawaya. Nah, saklangkung mantur timbalan jenengan Diwaji Guru nganti kaya dene kula jangkau sepisan dumugi menawi wonten suwe ing jubah kula ingkang mawi sacengkang datan mawi kula goleh daya-daya kepengin uninga kendhek kumrung sing kalih kesuk panata ing kalbu wonten wigatos ingkang pundi menawi keni winedaring kathah ingkang mangka kami tuwaning para Jawata pun resi kami kawuda cuman dawuh Adi Guru kakang boten kula matur wonten asahipun Kakang Guna Resi Narada mestenipun sampeyan sampun pirsa kang sarta tumut angraosaken dungkap pitung candra pitung sasi kayuwangan Surawaya ketaman ingkang sinebut Goro-goro kesembyaning hawa beter muga ndute sibrete dombo luber kalah candra dimoko ngangkat tutuke kumitir petisan Dhyana Gorojo akalya bingung-bingungan sagunging para dewa Dewi Batsara miwah Batsari. Kakang boten wonten ingkang badhe kula suwun katarangan kejawi nampun Kakang Narada menapa ingkang dadosaken sabar kayuwangan Surawaya taman kang goro-goro dungkap pitung candra kaliyan samangke. Guru Dosen dewa tuwek kaya dene Narada menika nganggo ngelmu titen tegese niteni lakon ingkang sampun kepengker nabat lupiya menawi to kayuwangan Surawaya menika taman kang goro-goro wonten titah Ngarjapada titah Pujakara ingkang nembe keteki yoga brata semedi maladine iki awis saking gendul tak paling mantep semedine satemah Surawaya kasor kang Prabawa yo mahanani Surawaya kesempyok kang goro-goro ngaten Kakang nggih Praja Kakang Narada sampun paring pangandikan ingkang kados mekaten sinten ingkang dungkap pitung sasi utawi pitung candra kaliyan samangke nembe keteki yoga brata mahas ing asamun. Guru sampun kula triti kanthi hormati gebrak papat lima pancer ingkang makan wonten ing Madya Pada kaliyan samangke tiyang sak jagat menika boten wonten ingkang nembe tapa awis sedaya ningali babaran ngandhut Kakang nggih yen to cetha kados mekaten lajeng menapa ingkang dadosaken Surawaya kesempyok kang goro-goro paring kula nyuwun dawuh mbok menawi Dedi otak ate gathok kepala kula matur karo
Kurning dhewe. Wong menawi abdi mulu pirsa. Anak Bathara Brama ing Kayuwangan Swarga Dahana. Inggih menika pun Batari Dresanala. Pepengker sampun palakrama kelawan penengah Pandhawa si Arjuna inggih si Janaka. Lajeng gandeng jenengipun ngaten. Bebrayanipun ing antawise Dresanala kaliyan pun Arjuna sampun pinercaya dening Gusti Kang Maha Suci. Pinercaya wujudipun jejak bayi ingin ingkang samangke sampun dungkap pitung candra utawi pitung sasi wonten jroning kandhutane Dresanala bojo Janaka. Nah, awit saking gedhe pangaribarane jejaban bayi ingin jroning pitung candra kaliyan samangke makman wonten kandhutanipun Dresanala samemah Suralaya Kasa Prabawa. Suralaya Kasa Prabawa kesempyok kang gara-gara. Mekaten Kakang, nggih menika pandhuti kula. Nggih. Kanthi regu entawi mugi-mugi wincanipun jejaban bayi kepinandhut dening pun Dresanala saged tiga pamangkusa bangsa Pandhawa. Nggih, kula dereng bedoa.
ya jagat ya dewa ya Bathara ulun mas padhake ingkang prapta ngabyan para ingkang wangan Suraya garwa ulun ingkang ulun tresnani kayuwangan gandang manuri pramoni durga padha kanthi karaharjan saprapta kita ana ing kayuwangan Suraya kalau teman muling nggih ulun nek boyone sangsaya saking kula bidhas saking kayuwangan gandang manuri dumugi wonten ing kayuwangan Suraya menika tansah diganjar kawilujengan kebagas warasan mboten ngandung sampe kala setunggal menapa kanthi lulus karaharjan ing kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka dewangan dipun Bathara Guru paling mengakuraken mangke bekti mugi kundur santen wonten paduka pun Bathara Manikaya iya wis tak apa bener becik akarya bombong Birawaja ing Nala bungah ing manah lego ing Nala ora liwat pangestulun bae Tamanana ora liwat pangestulun bae Tamanana nak kuning nggih kula nuwun nggih grawalan nggih kula mudi pakai sepatu kula tekan wonten ing Jogja wonten Madaya memang ana daging kayuwanan Maduka saged pakai sepatu bandayane dhumateng para Madya kula gandang mangurik yo lha banjur nitik saka lekare Madana Jaiting Mitra kang sarta tepunging winggo sawise sapata lungguh kita durga mukayen kok ora ana bab kang wigati dene sumengko pengawak bojo sigra kang mau kita ing hamengku gati ana wigati apa mula gage makula kelawan guru Brahmara mangusung yung ambreng kadhi dalaning kas osehaneng marga
mempalatung Alisang gonto mas patmojo Leng lalu manguladi Suraya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Rumyus amara wayah ampo matur nuwun kula matur nuwun niku dene kagak samangke sampun dipun paringi wanci badhe matur wonten asa manduga nyuwun dipukulun badhe kados pundi kemawon Pananggan sampeyan nggih kula kabeh para wonten kaiwanan Jonggring Salaka pinanggih kawan manduga pinirang wonten tigang perkawis ingin badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka telung perkara inggih ingkang ongkos pisan pilih kaiwanan paduka puji syukur yen jenengan dika tansah gadajar kawilujengan kabagas kewarasan Nirboyo Nirsangsaya ewa dene ingkang angka kalih ingkang angka kalih pulun kepareng kula ngaturaken alamun ngalamun tembung lawas ana menika dadi kangen sawetawis condro munggahe warsa taiko 3 taun panjenengan menika boten tilik wonten ing Dandang Mangure boten tilik wonten gubuk kula yen menika wonten ing Pasir Pragodo Mayit ana tanpa rupa kula menika bojo panjenengan ana tanpa rupa dari Durga menika garwa panjenengan bojo kaya wedok menika boten namung cukup dipun paringi bondo donya apa-apa dicukupi butuhe ning wong wedok iki namung bondo tok sing dibutuhke wong wedok ya butuh dikeloni kula iya ulun minta pangapura sawetara taun ora bisa nggih boten dados menapa nah ingkang angka 3 ulun ingkang angka 3 wonten paribasanipun anak polah bapa raja sing dikawake Dewa Srani menika dumadi wonten ing alam Padang Ratu Tunggal Malaya menika anggenipun dumadi wonten ing alam donya menika nggih awit saking kula kang sarta panjenengan monggo mboten nalika damel pun Dewa Srani nalika mapan wonten ing gubuk Asmara iya Kanggang samangke ing putra sampun nyokro mati mbau denda dadi ratu wonten ing negari Tunggal Malaya. Datan kurang sandang panganan mapan. Iya, terus namung kemawon cacatipun. Cacatipun kok Dewa Srani kanggang samangke menika dereng apala krama tegese dereng. Pikantuk jodoh ing menika dados setimbangane gesang wonten ing alam Padang. Cekak cumpete Dewa Srani njaluk rabi. Akar kados ngaten, iya. Panjenengan ulun melu bungah, ulun melu seneng kamun si Dewa Srani wis duwe karkat. Wis duwe krentek kang sarta sedya mungkasi jejakane. Yen pancen kaya ngono sing dadi sedyane si Dewa Srani ana paribasan sing antok ngandharke kaya ngarep. Anak polah bawa keprajan tegese yen kok anak duwene sedya wong tuwa mbuh kepiye carane supaya bisa nyembadani apa sing dadi kakarepane anak. Lah banjur apa kira-kira wis ana wong wadon ingkang nggondheli marang atine si Dewa Srani. Sampun ulun sampun. Yen to wis mergake kuwi kandha wong wadon mau saka ngendi anake sapa jenenge sapa mangko ulun ingkang bakal budidaya prekas sebarane sedya supaya Dewa Srani enggal bisa ngapala krama mergake kuwi kandha lawan ulun nggih bab menika sampun ngangkut berdasarkan kaget ing manah gerak ing manah ulun Dewa Srani sampun matur kanggo dari Durga bila Dewa Srani sampun kasmaran lawan sipati manungsa ing Sulistya ing Warna widodari nggih widodari kuwi kabeh ana sandang panguwasa mulih mergane kuwi kang kandha widodari jenenge sapa mangko ulun sang paring jauh
lawan widodari mau supaya tumurun ana ing negara Tunggul Malaya. Wekasane bisa dadi garwane si Dewa Srani. Sapa Durga? Widodari kala mijesake kayuwangan swarga Dahana anak Bathara Brahma pun Dresana. Dresana iki. Ari manggul kinempet-kempet dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana ya si tukang walangati ya si tukang ngasih jas ya si tukang kudu ya jagat ya jiwa ya Bathara Durga wonten dawuh apa jeneng kita ora kula pamartoan dul pangkrungu sampun kula sampun mangertos bilih Dresana niku sampun kagarwa dening Penanggapan Pandhawa si Janaka. Dresana kuwi wis duwe bojo dasare dina samangku wis ngerbini. Tegese ngandhut jabang bayi udakara 7 candra utawa 7 sasi. Apa ora ana wong wadon liya ingkang minangka dados kula sampun matur entek amek kurang golek basanipun. Sampun kula kandhani ndremimil nganti kaya kram-kram lambe kula. Aja kuwi Dewa Srani. Golek widodari liyane sing dilegan. Ning nyatanipun Dewa Srani menika berguguk utawa mantun ya jagelan tanpa srati, padha napa marah sampai dikumpul becik. Pokoke nek ora Dresana ora. Biasane kok gumantung Pandhawa kula ning minangka dados Sudarma. Ingin mungkin jiwa raga kandas pundi nek njaluk rabi lawan Dresana. Ulun ora bisa minangkan niku gesih urusan Magrayu. Obah-obah marang katentremane wong omah-omah. Dados Paduka aku mau ora bakal tak turuti karepe si Dewa Srani yen kepengin rabi lawan Dresana. Monggo ing sekawit Paduka sampun paring dawuh anak kula bawa keprajan. Aman duweni karep, aman duweni sedya. Wong tuwa kudu nyembadani. Nek perkara iki aku njaluk pangapura ora iso bisa nyembadani ternyatane pinungkursak Pagrayu kang sarta lerak angger-angger kang sarta waler kula ulun njaluk pangapura nggih sampun kula Paduka mboten purun nyinangani nggih monggo Dewa Srani sampun sumpah Dewa Srani sampun prasetya tinimbang urung jauh kelawan Dresana yang tengke patine Dewa Srani yang gagal rabi lawan Dresana dadi mati gantung wonten ing alun-alun Tunggul Malaya. Yen kok pancen bapake wis ora gelem gagas, bapake wis ora gelem mikir, bapake ora gelem budidaya. Kok angel semira budidaya mung karep dawuh. Brahma, kowe tak perintah supaya megati katresnaning anakmu Dresana kelawan Janaka. Mergo Dresana tak rabeke kelawan Dewa Srani. Angel wis semira muni ngono. Brahma tetambuke mawon manut. Ning apanipun Paduka boten purun. Matur nuwun kula tak nyuwun pamit. Kula tak nyuwun pamit. Kanggan samangke timbang Dewa Srani mati gantung dadi tontonane wong sak negara Tunggul Malaya. Kowe becik Dewa Srani patenane dhewe karo kowe.
sabar. Yen to cecok kaya mangkono sing dadi prasetyaku lan prasetyaning Dewa Srani. Dina samangku bakal tak sembadani Dewa Srani tak labekne lawan Dresanala. Larangaken ya yen digulu gagal iki Mas. Rindukan para bumi gonceng kumalunduk kaki guntur kantuk umum ingkang joloni timbak lumintak banyune kumambang preginjong pak pong waru doyong tinegerwong Anda soto jenenge rombong, undun tek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo momblong tinggal jagong dikeloni wong. Aji guru wonten dawuh. Wah, iki mengke krimian dadi grojokan. Grojokan dadi tangisan. Sing ditinggal jagong dikeloni wong. Bojone pati. Wah. Niki mengke ndadosaken geni badhe muluk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Eling boten nalika semanten sing ngrabeke Janaka kelawan Dresanala niku panjenengan piyambak. Mergo Janaka gedhe labuh labete tumrap kayangan diganjar midodari Dresanala sing menehi hadiah midodari menika panjenengan. Monggo dinten samangke pun Dresanala menika mboten luput dasaripun ngandhut jamban bayi ing umure sampun 7 condro sing labene sampeyan lho kok niki badhe panjenengan pegataken niku jenenge kaya dene wong itu didilat neh. Kakang Arjo. Oleh lho. Yen wonten menapa menawanipun mengki kula sing tangga Jawa. Kula tresna dhumateng putra, kula tresna dhumateng garwa. Tresna karo bojo karo anak niku boleh-boleh aja. Ning anak niku bener napa boten, bojo niku bener napa boten. Nek pancen bojone iki bener ya wajib dibelani. Nek anake duwe kegawean sing luhur, ya kudu dibudidaya mboten carane lakon. Ning anak sampeyan sing kleru, bojo sampeyan sing luput, kaya ngono ana diturut niku kerap sampeyan piye? Niku jenenge landang carang saka pucuk. Mboten sanggup prong-prong kaya singa bareng. Mlumba kaya kula kobra. Dinten samangke Kakang Arjo cekap mendel kemawon. Ngomong piye? Kula menika wonten mriki minangka dados tuwangganing para dewa dasar kula pangkat kula dadi kami tuwa. Kami menika awake dhewe tuwa menika wis ngarani. Sing tukang nguturi para-para iki makan wong ning Kayuwangan Suralaya menika Bathara Narada menika yen kula menika ndarbeni atur dumateng panjenengan atur mboten dipun paelu. Tegese sampean pun mboten butuhke kula. Nek sampeyan nyaya kula tak golek dewa liyane. Enteng men. Nek sampeyan mboten manut kaliyan kula, keleren mawon dadi dewa. Kula saged golek ijol sing luwih enom, sing luwih pinter.
tinimbang panjenengan. Lha iki nek macak piye? Kula menika tutur-tutur sumados tumindak paduka menika sampun ngantos nalisir saking bebener. Panjenengan kok kleru kumate Kakang Narada ning boten karuan kleru kumate Bathara Guru. Pun mendel mawon. Pinarak monggo mundur ndherekaken sugeng tindak. Mundur. Mundur. Sing kari dhewe sing tak cekal kenceng. Kadang kula dewa niku dewa sing jawani. Ngersake pinarak monggo kundur ndherekaken sugeng tindak. Kuwi asline kowe ndang minggato. Kayangan Suraya niku saderenge tentrem. Ayem lho. Bareng ketekan bojo sampean. Niki Bekali Durga iki ndak makure suasana panas. Niku ki saya geger saya ruwet nek sampeyan manut karo bojo sampeyan. Samanten mriki niku pimpinan. Sampeyan iku dadi panguwasa tumraping para dewa. Mincra-mincre tembunge. Kok wedi karo wong wedok niku pripun sampeyan niku? Nek panggung niku ketok gagah ning arep dhewe ning dhuwur dhewe. Bareng ning omah nyembah karo bojone. Ketua pripun sampeyan iki? Pinarak monggo kundur ndherekaken sugeng tindak. Tak lunga nggih. Indro boten karo Timbalono Bathara Brahma. Bapake Dresana supaya ngabiyan para ngarasani ingsun jinartan Gusti Parangkuwa. manut sumarah mring Gusti dene siji milaguta maning daning aja ngati alun wong timbane ngadawu saklaku pantor timbalan paduka kula Bathara Manikmaya dumateng kula pun Bathara Brahma wonten dawuh ana pitangkon sing kudu kita manjuri menapa panguwasa Kaiwangan Suraya menika sapa paduka kula Bathara Manikmaya ingkang penang nentoke abang ijoning lelakon ana Kaiwangan paduka kula dasare panguwasa tunggal wonten asta paduka kula Bathara Guru yen ulun jawuh abang dewa liyane ya abang yen ulun jawuh ijo dewa liyane nggih ijo
yen tak perintah ngalor dewa liyane kedah melu ngalor yen tak perintah ngidul dewa sanesipun kedah ngidul iki ana perintah tumrap jeneng kita Bathara Brahma tertentu badhe kula tindakaken iki umpama nyabrang lelara sampun malih kok saking pejah kula temah upama takon nyemplung segara sampun malih kok kinen mlebet wonten jroning samudra yen perlu kinen mlebet wonten samudra utawi segara geni kula tindakaken nyawa kula yen minangka dados totoan menawa ing dados dawuh pangandika paduka bagus yen kaya ngono prasetyamu tak cekel kenceng dina samangku ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng kita Bathara Brahma jeneng kita Baliya pring kayuwangan swarga dawa petuk ana anakmu Dresana kawan mantumu Janaka saka dawuh ulun lan perintah sing kudu tindakake Dresana kawan Janaka kudu pegatan mergo dina samangku Dresana bakal rabeke kelawan anakku Dewa Srani tunggul saraya dunia pantai gelapan tadi dene sinan beri gelap kula midhanget jaluk perintah paduka kula Bathara Guru dosa kalepatanipun anakku apa dosa kala menapa kula anakku sampun tresna marang Arjuna kepala sampun bobot jejabat bayiku sampun umur 7 sasi tanggal samangke kula aturi jabel pangandika paduka kula Bathara Guru sebabipun menapa kalinganmu sing tengen ngumumake Atmaja kita bersama ora luput sedya ulun wis kacetha yen kok bersama bakal awak-awake lawan Atmaja ulun iku tunggul manaya Dewa Srani Eksnami jeneng sira wis prasetya apa sing dadi dawuh ulun bakal tindakake aja nek lara mati kok wujude wis sumpah ing mijil saka ati dina samangku gumantuk lawan jeneng sira Bathara Brahma yen kowe gelem nindakake lan nindakno pegatno atas nanging Janaka lan Dasamala ewa dene nganti kowe bakal jauh yen nampa sing denda saka Bathara Guru sesabat Dewa Srani wis ngerti atos mangkulun lawan jeneng kita lawan Dewa Srani niki kula pitados tresna paduka sundul wiyanti kulun salah lan pamit nyandi badhe jampangi lan
utawi lakunipun pun Bathara Brahma. Semunipun Bathara Brahma tasih abot sayenipun badhe nindakaken pakaryan ingkang paduka dawuhaken. Yen ngono menggoke kula sing badhe ngencengke wis mangsa bojo. Sawerga asrat jamu mangsa Brahma. Luwih ngawat-ngawati parang lakune Bathara Brahma supaya tetep ing janji mestuti parang dawuh ulun sendika saken dawuh parang Yes, I'm going paling kali damar dumateng wonten ing desaku. Ewo oyeng pambudi aku kula netepi jejibaan. Abote oyeng dene nyangga bobote gunung Mahameru. Dasanala Canaka aku jaluk Apurajane nyangga. Iki sing darani suduk gunting Pakuwara bacok-bacok langsung jempol. Yen aku ora ngetepi jawuh saka pukul Bathara Kanimaya sing kudu apa sing tak tampa. Yen aku netepi jawuh pukul Bathara Guru, aku kudu tegel mentala marang Dasana marang Janaka. Oh Gusti, kula nyuwun pepancang Gusti. Yo, ana weteng sak dalan-dalane macan ora ana kang turu mangsa awak dogo iki. Dina samangko apa kaya apa tetep abot katresnanku kawan anak. Aku Dasana sing bakal babake putu kanggo Bathara Brahma. Bakal tak reka daya piye? Piye? Oh, piye Brahma? Romansane apa? Ape golek daleke. Mencra-mencre, nunak-nunu. Nunake apa nunuke? Tujune tak toke lakumu Bathara Brahma. Ape gonggahan, apa rekayasa rekodaya romansane apa? Enak ngerti.
Budi bawa laksana dene budi mangkono wonten menapa tara ngapa kula semunipun wonten ing paduka kowe nek ora tak takoni rasah semau rasa omong bersama iki urusane wong lanang kawon wong lanang urusane sinten aku lawan Janaka Janaka kondhang padha maju nunggu pitakonku Wangsula pitakonku Wangsula kanthi jujur aja tok tambahi lan aja tok kurangi menapa kanjeng Rama Kula kowe tresna kelawan anakku Dasana inggih tresna lahir kandas lusing batin yen dibobot katresnanmu bobote ngungkuli bobote gunung Mahameru katresnan kula donya pateng blahan ngono inggih lakaran dos mekaten Dasana wonten dawuh Rama Kula aku tak ganti takon karo kowe Wangsula kan jujur inggih kowe tresna kelawan bojomu Janaka jenengan takon apa nek ora tresna apa gelem mendak pengidi kelone nganti meteng 7 sasi jenengan takon apa kok kenale padha-padha tresna terus nganti rabi kaya ngene kok ditakoni tresna apa ora bareng menengo wis cukup nek takon karo kowe wong wedok iki mesti ngoyo ngono wong wedok iki takon sak kecap lan balesi 1000 kecap wong wong wedok iki wong salah sithik lan ngelok nek berminir kan awan nganti bengi ra leren ora gelem mingkem nek ora dijejeri gedang goreng Janaka wonten jauh aku kuwi apamu paduka menika mara sepah mara tuwa panganggepmu manah Bathara Brahma tanpa butuh kadidene tiyang sepah kula piyambak kok anggap bapakmu dhewe inggih yen to Brahma ki tok anggap bapakmu dhewe wajibe anak yang bapakmu lho anak kedah bangun miturut dumateng dawuhipun tiyang sepuh tak perintah ngalo Janaka badhe ngaler tak perintah itu Janaka badhe itu yen kowe tak kokon nganti lara sampun malih kok sakit pejah kula lemah kena tak godheri saged satriya lan dilan makarep iku donya wiji tegese menapa ing kalenjar kabar kedah dumadi tumus wonten kasunyatan yen ana perintah saka aku pertanggo badhe kula tindakaken rumono kupingmu dina samang ana perintah saka Bathara Brahma dina iki kowe kudu wonten menapa to kanjeng Rama kula dina samang panjenengan mbok ngendika sing cetha aja dadekake dreget menawa Janaka kowe kudu lunga saka Kaliwangan swarga dalma pegaten bojomu aku butuh kowe lunga saiki Satrio jare ati lan mangkati kudu nyawiji kowe tak perintah lunga saka swarga taun yo kene sing bekerja ana kono
Kesel. Aku tumindak sing kaya ngene iki mergo aku tresna karo kowe. Kowe ngerti kok Janaka ki sapa? Janaka ki wong tukis. Senengane dolanan wong wadon. Mula cara wong urung kejeron. Rong kenemen. Kowe tak pisahne karo Janaka bakal tak golekne wong lanang sing luwih ganteng, sing luwih sugih. Janaka ki apa? Mung satriya. Ana sing luwih sugih sing iso ngopeni kowe ya kowe Ratu Tunggul Malaya. Putrane Kungulun Bathara Guru. Ratu sing bakal nyukupi kawan kowe. Lungane Janaka aja mok getune. Kowe manut tak rabekne kawan Dewa Srani. Wah, ini dene. Ya, cuk. Karena semua ini ayo. Lanang bongas nangis. Bongas nangis. Ngomong itu aku tangisi. Kayak ada-ada di makan. Apa orangnya apa? Bagaimana menurutku ini? Anak wis tresno karo bojone kok pegatan lho. Kalau mau timbang pegatan luwih mecah aku mati. Aku tak mati kalau anakku pengenan. Aku boleh kasarkan. Bapakku cuma aku tak mati kalau pengenan. Taliku sing bakal menjagi namaku. Aku tak mati kalau anakku. Selamat tinggal dunia. Anakku Dewa Srani kurang piye? Anakku ki Jejaka lho. Anakku Jejaka kuwi wis rada meteng sisan. Kok gelem nampa apa anake? Manut tak boyong Tunggul Malaya, tak rabekne kelawan Dewa Srani. Ora sutri, pecah kowe lunga. Kowe lunga aku ora sutri. Aku lebih cepat sih. Bengok terus semono gedene katresnane kelawan Janaka. Nek tak sampeyan kuwi paling rayu tenan. Layak anakku Dewa Srani dan kepayang-payang iku jebul. Rayu tenan. Ya. Dina iki mosok anakku rabi pisanan kok wis bojone wis dimbol bayi semono gedhe. Pak Sengko, Pak Surung, laire jaga bayi dhewe. Acarita kowe pemangkon ngedalaken daya kegiatan wujud marungka bawa angin saka anggane Satya Kalidurga den tempohaken ana jiwa ragane Sang Dewi Dersanala ing dalan eling purwa Duksina ngerti sedya sejane asal nyurung
nyengkake wae jaban bayi sing pitung sasi sing saklundene durung wancine lair Wisnu langgane Sang Dewi Dasawa kepanjenengan mujud maruta saking Betari Durga Dasawa sakulung buka 17 mengo kaya kulo Taman kok ngeden bro lair jaban bayi kaya golek kencana mijil aku ilang kamanungsamu dari Durga bocah ora dosa bocah ora salah lha arep mateni cemplunge kawaca dimukawa wirangan saya dewasa ora mati ning malah sekti jejaban bayi ingin kacemplungaken wonten mandharing kawaca lho dimuka mencana pasuryane anu kaya rengi lipat rayekna sangkane kok putra ya saban nalak do merpekiku langit sangat pekeh
anake sapa? Wes iki. Tak kandhani ya, Dik, cara wis. Tak wenehi ketenger. Leh nih dewasamu saka kawah Candra Dimuka saka jerone wisane geni. Wong jeneng sira tak wenehi ketenger Bambang Wisa Geni, yo Bambang Wisa Geni. Yo. Ora nganggo anom. Ora kudu. Kok aku anake sapa, Mbak? Ya, kowe nek pengen ngerti anake sapa, bapakmu sapa, ibumu sapa, ngono lho. Wes, Mbak. Ora. Ora. Wong wedok do nganggo dirungan wis sing ndut kuwi. Rata mburi ana ajar. Enek dewa do nganggo sepatu. Kae dewa. Terus kowe takono karo dewa-dewa kae. Nek tak takoni ora ngerti bapak karo ibuku, tonyo nang cangkeme. Ya, Pak. Bambang Wisa Geni. Kowe sapa, Pak? Bathara Indra, ulun dewa. Oh, Pak Indra. Yo. Kowe ngomong? Takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Tono cangkem. Bambang Wisa Geni kowe sapa? Bathara Penyaringan. Oh, Pak Carik. Iya. Arep takon Pak Carik. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Toyo cangkem. Kowe ya dewa. Dewa iki. Dewa ora ini elek kaya kentek melek. Iya. Pancen aku sak rombongan elek dhewe. Kowe sapa? Bambang Wisa Geni. Napa? Arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Mana sing ngerti iki, Mbak? Halo jenek. Salah kae dewa sing nganggo jubah abang. Jubah abang? Yo kae dewane Geni Bathara Brahma. Bathara Brahma? Yo. Dewane Geni. Kaya ditakoni. Takon ono. Ya ora ngerti. Tonyo nang cangkeme. Ya, Pak. Lakon bone iki ya nek bae tonyo cangkeme karo kudune. Kapok kok kapan? Wong tuwa. Sorry. Aku Bambang Wisa Geni. Kowe sapa? Bathara Brahma. Jare dewane Geni. Yo. Aku mau arep takon. Takon apa? Sapa ibuku? Ora ngerti. Sapa bapakku? Yo ora ngerti. Iki piye to cah iki? Iki genah sak nomor putune kok gendeng sak nomor. Dengan masa lagi betul takoni bapake karo ibune sapa sing ngerti? Ngerti ora? Ora ngerti ya cakep. Jos ya Pak, jos. Pokoke betul karo dewa, tonyo cangkeme.
Ayo. Ada. Gua sike. Aku mau tonyo cangkemmu. Lah kok mana karo simbah to? Aku manu piye? Jare pokoke padha dewa tonyo cangkeme. Lah sampe dewa kudu. Ya dewa ning aku kanca. The best friend soalnya. Mana ya, Pak? Ya. Terus bapakku sapa? Kalau enak dewa sing tangane papat. Pimpinane dewa. Wah. Tangane papat keleke yo papat. Iya. Lah terus sing tak sabun. Iya. Wong tangane loro wis kalau mosok aku sing enak sing tak sabun. Kayak dimakani, bakoni mati toyo sakene. Bapak bisa jadi kowe sapa? Betara guru. Oh, nek ngono duwe kakak jenenge betara dosen. Ora dene. Aku mau ngarep takon. Takon apa? Sapa bapakmu? Ora ngerti wae jaluk kono. Kita kuwi entuk pengasih saka Gusti ing Maha Welas Ngasih, Bapak bisa ngene. Ora kualat kawon para dewa-dewa. Ngono ya, Pak? Ya. Terus bapakku sapa ya, Mbak? Lah, bapakku ora makan ngono kene, ayo tutno laku ulun. Tutno laku ulun tak pethuke wong tuamu ana ing Ngarcapada. Iya, aku pengen sowan, pengen sungkem karo bapakku. Yo, tak dina sama tutno.